Awas. Lah salah. Oh ya. Omong dhewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Klumpuk-klumpuk dadong awuk kala dipo padha mara entuk idune Gusti Allah kuat berkat saking Allah. Apa kae dangah-dangah saka kiduletan kae? Kuda turangga sing numpaki bocah sakembaran, Pak. Puak. Apa to panganggone kuda turangga? Buah temen kene bengok. Berarti kei mangan, Pak? Kok kirik to? Kok kirik to? Iya, biantar dhewe ngono, Pak. Asu wisan. Cilik apa gede? Gedhi kok. Gede. Ya sik tak odote iki lho. Enek miki enek buntute ngene iki sing marai aku gak patek iso ngene iki. Ngono. Iya. Ya. Alhamdulillah teng dalu punika niki seni barong supo handaya pentas wonten tlatah nglebok. Alhamdulillah mugi-mugi sahibul hajah pinaringan sehat wal afiat Allahumma. Amin. Sing mirsani barongan seni barong supo handaya pinaringan rezekipun lancar kathah barokah Allahumma. Amin. Sing dipun sunat mugi-mugi dadosaken tiyang ingkang saleh ngabekti marang tiyang sepuhipun
migunani tumrap nusa lan bangsa Allahumma. Apa ta panganggone kuda turangga, Pak? Nggih, apa? Ngagem cemeti Sadalanang ya cemeti Kali Sahak ya cemeti Jabarnas, Pak. Apa to kasiate? Kasiate disebete Gunung Jungkur, disebete Segara Asat. Disebete Pak suku kuda gembira. Ngebiak ngiwa ngebiak nengen. Kuping jerpiping mata mencireng kasenderangah gembira diandalut. Yo yo yo. Sulung widung sulunge manuk pujangga. Salah katut mulah lawe. Iya iya iyo, ya iya iyo, seleleleloe, iya iya iyo. Iya iya iyo, ya iya iyo, seleleleloe, ya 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 iyo, iya iya iyo. Iya iyo, iya iya iyo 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 iyo. Iyo ha iyo ha zlolololo. Alon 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 alon. Lo. Iyo hae lolo. Alon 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 alon. Yo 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 yo. Mandek iki. Karek kono. Nyetan bali ngulon apa sedyane kelakon. Sandon mereng pradangga ya mas kenes ya lah ya mas Cideng wargaya Nyetan baling apa sedyane kelakon jangono rekor.
Apalah.